kados pundi Yayi? Boten nginten babar pisan Patih Bayu Tinoyo. Dipun seroyo kalian Prabu Bel Kedwel Beh. Badhe ngampil pusaka dampar kencana Koko Prabu. Kula nyuwun wawasan paduka Koko Prabu kados pundi angin kula badhe atur keterangan. Menika kula wangsulaken dhateng Yai Prabu Sudana. Upami yeta Yai Prabu Sudana netepi dhateng tanjeking Ratu Raos Pirbudi Bawaksana. Mboten wonten awonipun dipun paringaken. Awit ngaten upami yeta dipun paringaken senajan to menika kanthi raos ing lomba. Nanging dampar kencana niku dampar pusaka Yai. Upami yeta ngantos kelampah dampar kencana dipun boyong dhateng Loji Tengoro. Nanging kok menika mboten sembodo lan mboten trep dhateng Prabu Bel Kedwel Beh. Tumuli dampar badi wangsul malih. Nih senajan to mboten dipun paringaken yen to menika sembodo dipun lenggahi Narendra Loji Tengoro. Tertamtu dampar badi jengkal. Nggih. Kula sumanggahaken Nyai Prabu. Nek cara kula kok ngeten mawon. Pun niku bab Patih jati sinten mau? Bayu Tinoyo. Bayu Tinoyo. Niku anake Bambang yakno niku. Bayu Tinoyo. Niku mboten sak digagas niku genah kaya dene dom sumur ping banyu isine mung ajeng gawe rame niku. Wong genah niku dampar pusaka tilananipun swargi. Begawan pola soro jaman semono dampar daman-daman disilih-silih ke ora. Oh, ratu kini senengane ora modal kini ngantin iku sali golek-golek. Aung genau poporan duwe kok ya kepingin dadi ratu barang ora. Gek jenenge pun jelei wong Prabu Gubel Gabel boh. Bel Kedwel Beh kok Gubel Gabel ora. Terniku-niku niku genau ngajeng kaya dini ngerong kami bahan paduka anak Prabu mboten sah dituruti. Dengan temenikwa ini pun kok rumangsa kula ora cocok kalian werdi pun pasumenan anak Prabu Sudaning dipun werdi akan Kakang Durna. Ono banjir bandang dari dampar arep kondang kaluka kak jebul ono sing arep melek niku nek cara kula kok ora cocok kali pembatangi katanya. Kula pun matur di sini wong rembukan niku kudu kena beda. Aja yuk rembukan kok kudu padha karo sing dikarepke sing ngajak rembukan niku jenenge ora rembukan. Ane ngerti rembukan kok niku mangke ngajeng dipaido apa meneh ajeng damuk kula trimo ora menyang kok niki wae. Ah wong rembukan kok ana sulih sithik yo dangkep ora cocok kok yo elek. Kita niki niki jenenge rembukan ora kudu padha. Mangke agak wiyoge ora padha kok. Rembukan kodho padha. Jeneng ora rembukan iku. Nanggi monggo mawon. Madhasak mangi mboten wonten awonipun Kakang Prabu sepisan malih. Kula raos utusan saking Loji Cengoro nang badhe ngrong dhateng kawibawanipun ngrayi. Malah mboten wonten awonipun kadhawuh sedaya purkadang supados atur uringo dateng Bayu Tinoyo supados wangsul ampun ngantos ngucap ngerasani dateng dampar pusaka. Upami yuto mekanten monggo kimawon niko purbo wasiso dateng Yai Prabu Sudana. Malah keparungo pun kang nyuwun pamit siyoga toto andumbani purkadang supados atur uringo dateng utusan sing Loji Cengoro. Boten wonten awonipun namung diraken kaluan tindak paduka Koko Prabu. Bawan nun paring pangandika ngadhawuh anak Prabu kapidhalo sedaya purkadang Bayu Tinoyo supados wangsul ampun ngantos ngraosi pusaka Kraton Ngastina ngestuaken dhawuh timbalan paduka kepareng nyuwun pamit siyaga tata-tata pun bapa tumeni wedal Yawi ing atus-atus bapa nujung kula sumanggahaken anggenipun paring kegiatan lan andumbani sedaya para putra-putra. Mestakan dawuh timbang paduka anak Prabu kepareng pun bapa tumuli nyuwun pamit.
Ingatus-atus Dimas nyadung dawuh Koko Prabu Burung Bodoling Pisuanan Jenenging sun pun kakang tumliku undur ngedatun Prasto tibalan paduko Keparang nyun pamit siyoga toto-toto medaljawi Sing hati-hati ojo kaya bucah wingi sore Usparipur satring noto sigro kundur ngedatun Jelek saking kalang ben Kadilakan sedoyo prabdi badoyo Tuma paing podo yang toka dulu Kawis toro runtung-runtung Gedo saksono Sri Noroto
Catur sore kaki
Arane sapa, Mang? Mbak Yu Musorni. Waranggono ayo-ayo Jakarta kene wae. Nek asline Wonosari Gunung Kidul. Ora-ora panggil to karo swara-swara Wonosari kanang jenenge Waranggono ki nger weton Wonosari, Wonogiri ta Wonokerto. Iki kena diketarani nang kono. Arep wis ndungkap sepuh ning nggon swara-swara apik iki isih ana isih napak tilas. Pokoke Wonosari ki nger wonge suarane apik ta. Piyayine putih kok gaplek iki Wonosari. Oh. Nek wates ireng kok benguk. Yang ngajan to benguk nek dimasak dadi tempe benguk kondang kaloka ta nggone nggone sore gapleke dadi tiwul. Noyang ayuh Baskara Titimangsa tiwul jodone karo sengek benguk. Wis tau mangan tiwul sore wis. Yen konangan sing lanang yo ora sida. Iku kurang sing lanang sak padane ya. Ya heeh. Saiki cuma ndok ning Bantul mulo nganti gosong pipine sing tengen ki rak mergo. Kok iso gosong? Piyayi Bantul ki kena dititik kok. Nger pipine gosong tengen ki mesti Bantul. Merga Piyayi Bantul ki ning Pasar Mringharjo ngalor to, wayah esuk saiki sing liwetan ndlorong kena pipi sing tengen. Kondur wis sore saiki wis pindah ngulon ndlorong meneh kena tengen meneh. Mula arep kok piye wae Piyayi Bantul ki mesti pipine sing tengen gosong. Oh. Nek Sleman kiwa, kiwa. Nek nang Andel kuwi dilakno bojone Sura. Oh, Waranggono. Waranggono, Waranggono, Waranggono. Kambek dodol ning Mringharjo ngepit saka Bedhuyu kene ta. Tekan Mringharjo esuk ketlorong sengenge kena pipi kiwa. Mulih wis sore kae wis pindah ngulon sing ngene entorong kena kiwa meneh. Ning Wonosari sing gosong cengele. Gerireng jeru kae Wonosari. Ning wates, hah? Wates mantes angel digoleki wong sinden Wonosari iki ning pasar tenan kok ora ngon wayah kok. Sengenge urung retrek iki metu. Oh. Wis lunga dadi urung ketlorong sengenge mulih kadang kala jam 2 bengi ora urung mulih. Nganti sing lanang jeleding. Ah iya. Kek bojoku iki nek ndi sayane kok urung tekan ngomah. Oke-oke iki sing gosong pilingane. Oh. Sebabe disongkol sing lanang mergo jengkelake ora. Saiki tak anu ya tak terus ke sak podo meneh. Oh iya. Jajar sing Sleman. Oh iya. Adikku Liut. Oh iya. Liut Lia. Lia. Lia Surni. Ada. Waranggono zaman saiki jenenge api-api. Lia Surni Sumi. Ira. Ika. Ada. Mengkonek mbiyen ya mung Radikem. Rubiem atau sumbru. Ayo kadang maju ning jaman. Rungokno sing seko Sleman. Oh iya. Mangga. Sinden garape yoga beda. Kang kelakuane yoga iso kok ngono kuwi ya. Ngger ganti pandangan iki iso ganti seringat. Mbah tuwa mbah enom ning ngger genti Waranggono iki seringate genti. Oh. Arep ayu dikaya ngapa nek wis bendina digawa, wah wis bosen ngono. Ning arep elek ta juwewek kan urung tau
bijak dadi selirane senenge Raja Majamah. Tau tak gake sinden saka Solo ayune Raja Majamah ora dadi karepe tak gake wong edan mah cocok e. Piyaga kuwi. Ora ngono. Saya sing nyiter kuwi cok tenan. Pandangane iki sok tenan. Nek iso beda karo sing omah ngono. Monggo dilajengke. Suran ata ning joglo beduyu jan ketok lewuh angu banget ayo. Mas Heru Sutrisno iki kagungan kersa apa? Mantu, mantu, mantu. Mahargya, tekane taun anyar. Satu suro. Oh, arek ngono. Nek cara Islame satu Muharram wektu kalunggan iki 1437 Hijriah. Oh. Ning nek Jawa Wisura. Siji Sura 1947 wawu. Oh. Mergo nek jaman semana ta sing jenenge Sasi Sura kuwi wis kocap kae lho Kyai Dalang nek dong suluk nggon gara-gara Sukra Mangkara tumpak mendo. Oh. Kuwi yo nang kene iki tanjeke. Sukra Mangkara kuwi Sasi Sura tanggal 1 Sura dina Jumuwah kuwi Sukra Mangkara. Oh. Kuwi taune taun wedhus. Oh. Yuk terus dite kaloka ta dite ki Minggu kuwi kala kalung kuwi kala jengking dadi taun kala jengking. Oh. Dadi 1 Sura tiba dina Minggu kuwi taune taun kala jengking. Nganti-nganti mergo panjenengan mengko iso lakon nang kono naji marang para titah kelakuane ya kaya kala jengking. Bareng entuk lunga. Oh. Yuk. Ah, yuk ana Soma Werjita Soma Senen
Werjita ki cacing, ki taun cacing. Anggara rekota renggo ang, apa anggara kuwi Selasa, dadi sasi Sura dina Selasa kuwi taune taun yuyu. Oh, ampe-ampe. Eta ya yuk Buddha. Buddha Maisa, Buddha Rebu. Ayo sesuk-esuk ki Rebu. Dadi siji Sura dina Rebu kuwi taune taun apa? Eh, kebo, kebo. Oh. Nek ngono kudu kumpul kebo. Nah, ya ora kudu. Nek iso disingkiri aja kaya ngono. Kebo ki bodho ning mengguing kekuatan, bebayani. Oh, ana ngono. Yuk Repati Mintuna, Repati iki kemis Mintuna iwak, iki taun iwak. Oh iya, ya yes. Yes muga-muga mbedhi sak wewengkon atau keluarga besar Mas Eru Pratno, Sutrisno. Wektu kalunggar iki nganakake tirakatan margya taun anyar banjur jinangkung karo Gusti sing Maha Kuwasa. Ayo tansah pinaring ngono, ayo mayem tata titi tentrem lir ing sambi kala. Amin. Narak ngono. Ah, saiki kanggo mbuka pargyan bengi iki yo kanggo nggenepi srana dikei jugitan beksa ya ila-ila kaya dene tayub. Oh iya, gunayuh kanugrahing Jawata. Oh iya. Ibune Bima tak kone juket. Oh iya. Iki bintang tamu eta adimu sing saka Solo diki kaya sowan. Yuk dagelan ngayujo Karta atau dagelan sing wis patak warak. Ora enak ewake. Adimu Dalija ya wis siaga tot. Oh iya ya. Moga Bu di dumeneng. Cekat-ceket pokoknya toto gelar ke beksa nembang ning batin manjing dadi jopo isine ya mung dedonga karo sing Maha Kuwasa ya nak. Nggih. Komplit sak wiyaga kabeh ya kudu melu nenekung melu kidung suci. Dadi engko nek ana kanan sing ngegong kok teklak-tekluk nengno wae. Mergo kae umum-umuman karo sing ra ketok. Suwe-suwe kok ngereweh? Aneh kayak gawan bayi kok. Nembang, sing ngapik dibawani. Akara
ten ki Bang, kok ngoten sing senggak sero dhewe. Nah, kadang biyen bekas kenek truk biyen. Bengak-bengok. Mbok ngrene ja ora mung depes nang kono mah. Niku ki nyicil lajeng mangan. Iki mengko jung, hah? Aja nyicil makane iwak. Mangan makan iwak to. Adate dhek mangan iwak kok. Ah, iwake mboten iwak ngoten iku nek. Mbok rene aja nang bir salon mah. Kok petugas TPS. Nah, iki mengko adimu tak kone joget cara tayub gendinge godhel kowe melu joget. Nah, sing ibing kowe. Gelemot. Nah. Yo dibacutke.
Joget wejan iso kaya yuyu kangkang ijo. Lih joget miring. Ha nggih yuyu kangkang arep apa jenenge nyabrangke apa klething ijo. Klething ijo, heeh. Mbok klethinge biru disabrangke. Niki dasare piyayine ingkang sami wungon komplit. Komplit, mengeti setunggal sura. Ngelumpuk teng mriki mon sekeca ora sah ning Paranggusuma. Ora sah kono ditutup kok. Atur kono ya sepi pengunjungnya miyaga kabeh iki. Piye, kono kan tukang parkir tok. Terus e lagi barko kidul jarene. Sapa? Asih do ngelumpuk niku. Ora kok. Oke ini wis duwe kok ora kudu ngidul. Saben malam siji sura niku pun mboten perlu teng pundi-pundi. Teng dalem joglo. Herunan niki niku mon. Kok herunan? Ha joglone Mas Heru. Oh, arang heeh herunan, heeh. Nek nggonmu joglo dalijan. Dalijan. Dalijan, heeh. Nggone mbok diberu kana joglo berukan. Berukan. Kok jak ora? Nen? Kok jak ora? Walah nembe nglairke. Wah, tobat. Niki wae nembe nglairke Jabang Banji. Oh, arek ngono kok mau dijak kok mergo beruk kene ra kok jak iso yang nek siji sura ngene iki tenan kok dudulan kok malah. Ha kene badhe kula jak ngriki terus aku arep kirap eling. Badhe dikirapke. Nah, rak ngono. Ya wis pokoke ngene iki pancen gawe hiburan setempat ngene iki pancen apik kok nggunakke wektu lan papan si. Dhewe rasa rono-rono. Sae. Ta, di dhuwit jajan ya jajan ning Bedhuyu wae rasa okay. Rasa dadak ning Bantul ta, rasa dadak ning Kulon Progo cukup ning teng mriki komplit. Aku ya ngono kok ngirit karo adik apa karo Mbak Yumu ning omahku nek. Wisata rasa rono-rono bu wis teko ning omah wae iki. Engko ngerdinger dipane rak wis kaya ning kono ngono. Tenan kok dipancok tak inger atau mujur ngidul tak ujurke ngalor. Ngirit aja. Oh ngirit. Oh mulakno kuwi kok. Sing penting niku rasane suasanane. Nah, masuk kowe ya ngono karo bojomu jleh karo bojomu kok mung kuwi wae to atau kan. Rasah genti ngirit bojomu disumpet. Kowe ngirit kuwi. Dipane diingerke. Rasah diingerke, rasah diinger. Mboten iso diinger dipan kula nglocor. Ora. Mbok kancamu di yeah. Ditimbali kuwi keting biru. Nah, keting biru. Niki kula kalih keting biru DIK. Heeh. Kalih niku
sing lanang kir we melu ra. Oh. Maling. Ra iki kaya ulakaras. Awit mau ki nek ana iwak, iwake gedhe-gedhe iwak tombro. Dek niku pun ngeten iki. Sapa? Sukir. Oh. Ana sing kemambang wis arep dinguk ngono kuwi. Arene sik ngerti ku nek wis reso mbekos kok meneng wae. Nah. Mambang nang ngene kepala sekolah ngono. Oh, apa? Kepala sekolah PAUD. Oh. Niki wektune pun kebak niki kula jak ngriki meneh. PAUD apa PAUD? PAUD. Oh, PAUD. Playgroup. Oh, murite loro. Mbok ora sia-sia karo aku. Nek tak wales kowe nesu. Lho nesu piye to? Lah kowe iki nyambut gawe ora? Ya mbok gawe kok terus ngomongke kepala sekolah terus PAUD ngono ra ya isin to aku. Lah ya PAUD apa ora? Abang jojo ngono kok. Aku ndelok iwak apik ejo, iwak ejo. Lah kowe slulup ning kono malah apik neh. Wah, ana iwak sing ayel, Jo. Apa? Iwak kembung. Heh? Iwak kembung. Kok iso? Awis kembung tetep ning banyu. Oh. Ngayel. Ana iwak wedok kabeh, Jo. Apa? Bakwal. Bawal, bakwal piye to kuwi? Oh. Oh, iwak apik tenan kae. Wah, iwake. Wah. Wah, nyebut asmane Gusti iwake. Apa? Demi Allah, Allah, Allah ngono kuwi. Mangan-mangan ngono kok pamer wong aku duwe sinden iwak kok. Weh, sinden? Cumi, cumi. Oh, cumi, cumi. Cumi, cumi. Isa-isane jare. Matekno mung kok dipamer-pamer kerene. Ha iki iwak kabeh semene iki kok ora. Weh. Cumine ana, ora. Heeh. Gramene, gramene ana. Heeh. Butuh lele apa? Lele. Lele. Bayar. Lele kok bayar? Bakune sakniki niki wungon. Wungon ngaturke panuwun dumateng masyarakat mriki. Iya. Malam siji suro. Malam siji suro. Sesuk siji suro iki ya ulang tahun. Wih. Kok apal kowe? Ulang tahunnya Suroso. Eh, bengi iki. Malam siji suro iki wah kowe keajaiban alam. Mau tak godhoke ndok milih ndok sing istimewa ae. Napa ndoke? Tak godhoke ndok pitik ra dadi karepe kon godhoke ndok banyak. Suro kuwi. Oh, nggih to. Nah, garang kuwi iki menungso ning turunan gendruwo kok. Lah kuwi. Ngono kok dadekke pegawe negeri iki. Weh, niki mon sampean. Oh, to. Lah pokoke bakul tongseng. Ora percaya kae wong. Lho, Suro niku lahir procot ngoten niku. Malam siji Suro, mula jenenge Suroso. Oh, ora ngono. Gampang to? Ha eling-eling gampang Suroso. Iki malam siji Suro. Suroso. Aku tekon karo mboke Pak Suroyo, Pak Suroso. Heeh, piye? Ibune Pak Suroso aku takon niku kok jenenge dadi Suroso niku pripun to, Mbok? Napa lahire pas sasi Suro? Oh niku mung teko telung tembung Suroso. Wah iya Suroso telung tembung. Nah. Diartekke kuwi. Nah diartekke niku susahe rasa-rasa. Oh ora ngono kuwi Mas Dalijo. Lah piye? Lah Suroso niku artine napa? Gampang kok. Su niku undang-undangane cekake ngoten niku. Oh, ngono kuwi. Nah, leh ngundang gampange ngono kuwi. Rasa? Rasa ki ya rasa. Oh. Nek dijak omong man suarane nyeleke nek dirasake kaya kuwi. Oh ngono to. Ya wong ndodok ning kono kae. Selamat ulang tahun. Nggih to? Dinyanyike jo dinyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Kowe kok lelegan golek momongan to? Napa? Wong genah iki ki sing ragat ki Mas Heru kok sing kok pujeke Suroso. Lho, mung bekakas kok ngono kok di ayo wis ben nanggap dhewe kok. Lah kandha kali kula niku. Lah kandha kali kula niku jere Mas Heru ki ming anu, aku ki ming nyilih gone. Sing ragati aku ngono iki jere. Ora. Ya ben ragat dhewe kok. Heeh. Oh, oh. Ngomah di dagangan telu. Napa? Gedhi-gedhi kae ana di dimantoke karo nggonku ora oleh aku. Eh, apa ya niku? Napa ya niku? Kirek.
Kira kaya arep dimantokke. Nah iya. Rasa dimantokke karo nggonku cok tak tak jodhokne karo kirek kursing ning joglo wae aku. Oh lah nek Mas Roso niku kirike apik-apik. Kok rotine apik tau rono to? Wei, dilatih somong. Wah, mbok ora umuk to, cok. Aku pas rono ki tak tekone. Eh, Mas Rono rang. Karpe iki ana. Oh, ajarane ngono boleh ngajari. Surono ra. Oh, ana kuwi ya iya. Karo bojone apa dhewe? Karo bojone. Oh, karo bojone. Karo bojone. Terus takoni meneh, yah niki karo bojone ngopo ya Suro? Lah kuwi ngopo maksude iki? Ampu. Kuwi sapa sing muni ngono kuwi? Suro. Among gak asune dhewe karo aku muni kok. Wah, pripun? Lah pripun? Pripun, Yu? 200 ngono kok. Ya asune kuwi. Kok mung heheh ngono aku ya. Ah, saiki nek sukir iki saka tembung apa jajal? Jeneng kok sukir. Oh, wirange kira arti critane kuwi. Omong ngono, Jo. Kepala sekolah aja arep dinyek. Nah, kuwi mau umuk aku ning kene iki. Lah sukir iki apa? Kok ngono kok ditakoke? Kuwi padha karo Surasa mau. Sukir iki asu mikir ora ono, asu kok iso mikir. Ora iso. Ora ono. Sukir iku ora asu mikir ya. Su iki suka kir iki mikir, suka memikir lho kok asu mikir trocoh men. Iki nggo tulodo malam Surasa kok dunek ki asu. Asline aku ki kirek. Lho malah kowe dhewe sing muni. Mrungsung aku karo dhewe iki. Nek Dalija. Ah Dalija ki genah kowe. Dal kuwi modal, Jo ki bejo. Mbok sing apik to, Jo. Line semelu sapa? Wong di jeneng kok Leli, Dalijo, cetho to. Dal kok terus Jo. Ora nenggoli. Ayo. Dal kuwi modal, Jo kuwi bejo. Line sing ditakokke iki. Arep ora nek arep tak pake kiki rek engko malan. Gregeten aku kok. Line digawe sing buri ya lho. Li kuwi aja lali. Dal ki modal, modale siji. Li aja lali. Tindak sapecak laku sejangkah nyebut-nyebut asmane Gusti Allah. Jo mesti bejo sak laku jantramu. Ngono kuwi. Kuwi karepmu. Kuwi dali Jo. Ayo karepmu ngono kuwi to. Nah aku ya ora ngono kuwi ya. Dal ki kadal. Li ki lingak lingu. Jo ki warnane ijo. Kuwi sinajan to bagus kaya kadal lingak lingu warnane ijo. Ha iya yo cange. Ambo. Ora kompak iki. Lah kae iki balaku e. Ha wis kono karo kono. Padake ngece wong sak geleme dhewe. Aku kowe iki nek kowe pinter-pinter ro kepala sekolah kudu ngerti. Eh pinter no kepala sekolah. Coba saiki matur ngarsani Bapak Ibu. Heeh. Basa apa? Ya basa sing wis jelas ora usah diomongke. Alah kepala sekolah kok tok omongi kok ngono to. Iki piye wis pinter kabeh. Pinter ngerti no iki. Bapak-bapak ibu-ibu. Kepareng natur wonten karsanipun Bapak Ibu sedoyo. Iki ya Bapak Ibu kabeh sing lawuh rene. Dadi nek sing ketok rasah diomongke rasah sing wis jelas rasah. Wong mau-mau kepala sekolah kok diomongi. Pada malam hari ini. Sing aran esuk sapa? Oh, dadi nek sing wis ora usah diomongke. Cetho bengi lampune kencar-kencar kok malah. Iya iya ngono wong wae. Saya di sini. Sing aran kowe ning jaratan iki sapa? Sing wis ora usah diomongke ya. Rasah. Ngono mbok mau-mau saya manusia biasa. Sing arane kowe wedhus ya sapa. Oh dadi nek sing wis ora sah dibaleni nek. Rasah. Ngono kok kepala sekolah kok arep sepeleke. Matur nuwun. Kuwi jenenge mutung. Mutung piye apa-apa tok salahke. Kowe basa iso ora to? Iso no. Ha coba. Bahasa Indonesia kowe basa Jawa. Apal no ndak. Selamat malam Bapak-bapak Ibu-ibu. Sugeng dalu Bapak-bapak Ibu-ibu. Oh, pinter. Suwe kepala sekolah. Pada malam hari ini. Wonten dalu punika kita memperingati malam satu suro. Kita mengingati malam setunggal suro. Malam hari ini dihadiri oleh Bapak Kepala Desa. Dalu menika dipun rawuhi panjenenganipun Bapak Ndas Desa. Oh, goblok. Goblok piye? Kepala desa iki aja dibasake. Ora oleh. Ora oleh. Mbok ngomong mau-mau. Kita bisa bertemu bersama. Kita saged pepanggihan sesarengan. Dan kita bisa bertatap muka bersama-sama. Lan kita saged tabrakan rai sesarengan. Tatap muka ki adep-adepan yo. Tatap ki apa? Tabrak muka rai. Ya tabrakan rai. Kepala sekolah kota kandhani terus isen aku nek wali muridnya dari rai. Kowe iso basa tenan po? Ya iso no kok. Kulon apa? Kulon ki kilen. Lor. Ler ngono kok. Wetan. Wetan. Lho gene ra basa. Dibasake. Dibasake.
Wis apa piye? Kulon, kilen, lor, ler. Wetan, wetan. Lho gene ra basa. Kidul, kidul. Ha gene ora basa. Kena nopo kepala sekolah? Iso dibasakke. Iso no. Lor, ler. Kulon, kilen, kidul. Ngajengipun ler. Sak menika kula majeng ngajengipun ler. Nek dul wetan krasah dibasakke mah larang kok. Lah napa? Dul wetan larang. Larang nek kok basake pinten iki mangke ngono mah larang. Kaya date ngono malah cetha. Matang puluh cetha rasa dadak nganggo. Saiki ora oleh. Parangku semuanya madep putih. Wah, takon ana aja. Ora dong, opo aku ngedheke parangku semua, takon aku kerja aku. Ha, kene ra ngerti parangku semua madep nendi. Ae madep ngalor. Ha, cedhot to berdi. Kepala sekolah no. Kepala sekolah yo rono aku ngeterki yucange. Heeh. Oh. Parangku semua kok madep ngalor. Madep ngalor ae. Salah. Bener e? Ya madep nendi ndi oleh anggere regane cocok. Kok rusuh mentok ya mau lho ora rusuh lho kok lho nang kono ki semedi kok ayo tak takoni saiki weh Gunung Merapi kayak aktif apa ora ayo Gunung Merapi itu di mana-mana aktif Gunung Merapi ki yo aktif jeblok Gunung Merapi sing Sleman jeblok Gunung Merapi Sleman aktif aktif ora aktif lho kok iso tak telepon ra nyambung apa sampluk bengkong kowe kok ngomong waton wae. Aku tak takoni ra iso mrene kowe. Gunung Merapi iki nggone ning ndi? Lor arep ngopo? Kok takoke. Kepala sekolah kok ketaloni gunung apal lho, Jo. Gunung Merapi ning lor. Ning lor arep ngopo? Apa sebabe gunung Merapi ning lor? Lah kita aku lahir ning kono, ndak takoke ngono e arep ngopo? Salah. Kok salah piye? Gunung Merapi ning lor. Heeh. Apa sebabe ning lor? Lho kit lahir aku ning kono pisan. Ora bener. Bener e piye? Sebab kowe ndeleng saka kidul. Dadi Gunung Merapi ning lor. Oh, ngono. Ah, cah ramudeng. Tak takoni nek kowe. Apa? Sarkem nek di sarkem. Ah, ngopo? Nek kidul to? Ha. Sebab apa nek kidul? Are ngopo? Lah mergo anakku sekolor. Ha iya. Lho, lho piye ta iki? Oh, cah radong. Radong piye? Ora ngerti tata kota kowe. Tata kota apal no, Jo? 4 kabupaten, 1 kota madya. Istimewa Yogyakarta. Ngerti. Ha, tempat-tempat wisata kuwi nggunakke huruf P. Mbok ora usah umuk, Jo. Ora percaya. Apal kowe? Iya no, Sleman. Sleman, ayo. Gunung Puncak Merapi. Puncak Merapi huruf pertamane P. P. W. Sleman. Kulon Progo. Kulon Progo Pantai Glagah. Huruf pertamane P. P. Wah, Wonosari Jo. Wah, yo ke Pindul. Pindul huruf pertamane P. P. Pantai Sadeng. Pantai Sadeng. Yo. Bantul Jo. Oh, Parang Tritis, Parang Kusumo, Parang Endok, Parang Wedang. Wah, oke tenan. Nyoto pinter kowe Jo. Jogja, Jogja Jo. Huruf pertamane P. Arep ngopo nek nyoto iso kowe? Pasar apa? Kembang. Oh, ya kono huruf pertamane P. P kuwi. Oh. Nek aku ra pe kono, Jo. Apa? Sarkem kuwi. Ya ora. Ya kuwi P. P. Ah. Istimewa. Istimewa. Ah, ya nek ra anu ra nek panganan Jo nek istimewa apa? Huruf pertamane G no. Lho iya no. Kota Madya. Gudeg tah cilik-cilik ngerti. Gunung Kidul. Kowe genah gaplek. Apal no kepala sekolah. Kulon Progo. Genah geplak. Geblek Kulon Progo. Geblek. Oh, apal. Bantul. Genes baro omong mau kae. Apa? Geblek. Geplak. Geplak. Heeh. Apal no kok. Sleman. Sleman yo genage. Apa? Gunung Merapi. Ngombene sirup marijan. Marjan kae iki. Asline marijan biyen terus diganti. Apal no aku yo istimewa, jeneng-jeneng yo istimewa. Oh to. Andani ya. Tapi pertanian yo ngerti. Ngerti no pertanian. Pupuk-pupuk yo ngerti. Apal no sekolahan Jo. Pupuk organik iki saka apa? Organik karo non organik. Kuwi kandang karo perusahaan pabrik. Oh, nek pupuk kandang contohnya telek sapi apa? Lah itong wong ngono takoke aku Jo. Telek wedhus. Intil kepala sekolah kok takoni wong ngono ya apal no. Telek pitik. Alah belek, alah wong ngono takoke Jo. Menteri Pertanian Indonesia pertama kali siapa? Ora ngerti aku Jo. Ora ngerti. Wong utekmu isine telek kok mingan. Ya ora nyambung bareng kok telek-telek kok langsung menteri kowe ya. Lah iya lah kuwi kaitane pertaniane. Kowe mlaku-mlaku. Aku mlaku-mlaku, ho. Ana sapi.
ono sang teletong pok kebul-kebul aja. Kuwi tok tunggoni po tinggal mulih. Alah kok ngono kok tok aku gendah lunga to aja aku. Heh? Lunga no aku. Mbok tinggal mulih. Iya, mar juga piring kowe. Balenono lemu takon balenono. Balenono lemu takon kepala sekolah ora mudeng. Ya mudeng lemu takon. Ono sapi mlaku. Ono sapi liwat. Nuletong telepok kebul-kebul lah ana. Tak tunggoni po tak tinggal mulai. Mbok mau takon karo Jo. Aku neng kono wae. Allah. Mbok tunggoni neng kono, Jo. Arep entekno dhewe to, Kir. Aku ki lunga luput neng kono ya luput. Ora mbok bagi sapa-sapa. Ya ora kono, Jo. Takonmu sing apik-apik sing metu pendidikan ora kok. Lah metu pendidikan ning kowe ki ora setara karo pendidikanmu. Wah, ora aku ki muah-muah, Jo. SD kuwi dhuwur, Jo, aku ki. Endi? Wonosari. Saiki karo Mbak Ika. Ah karo Mbak Ika. Mbak Ika diatur iki. Heeh, diaturi. Anu diiringi ora? Hah? Biyen iki iki nek arep tekane diiringi. Diiringi apa? Anjing pelacak. Kuwi lah ya kowe diiringi anjing pelacak. Lha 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 lha.